Enek tanda serune. Dalem sayang. Weh, tak puancal ndasmu malih dadi segitiga engko. Wes kabeh ki tak sayang. Biar Mail overthinking bari. Wes to ndang jane enek apa to? Anu, aku meh ngomong, tapi pekewo. Pakewo ya nyumbang. Kae lho, warunge papemu tuh kobongan. Rek teke, yo sik tak ngrampoke iki sik. Ket mau ngono mbokan, mah mulek ngopo to? Ki mutu oi mesti bengak-bengok. Oi. Loh, kobongannya lagi mulai. Anggarku pesawat lho. Hah? Jurus kodok jempal. Sik penting freestyle sik, Bos. Lah kok suwe men sak keju Aku wis ketok sangar urung. Ora, mah cosplay Ghost Rider. Su, rasamu bengubeng mumet. Ndi wonge mau? Oh, lagi. Akhirnya moto oi adus. Diancuk, untungnya saya urip. Ora apa-apa, sesuk baleni neh ya. Cangkemmu lho, Lang. Manukmu tilik ana sik. Nyoki mangan soto. Dolungguh tok ra mangan ya remokno aku. Saoto megonge tawak-tawakno. Lho. Mas yo saotoku megong kaya sawah bar dilep. Wong yo tetep kok untal kok lang. Wes Lang, rasah kecot. Yo siji kepepet. Loro, neng kene bakul eneke gor nggonanmu tok lho. Aku yo bingung. Ketelu sing iso diutangi lak yo gor nggonanmu to. Lah ya to, kene iki bakul penyayang kok ijek kok paido ae. Alah, dompet tok kok ngene. Iya Lang, iya aku wis paham. Sego goreng sitok dicatet to engko to, bayare sok emben to. Bayo, ngasih apal no. Wah, dadi penak aku. Iya Lang, penak. Penake ade pancal-pancalan sik. Loh Lang, mati dhisik. Awas kobongan neh engko. Ancok. Cuk, pokok meso baleni.